Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah Fa'akulu la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'dah. Wonten ngersanipun sesepuh bini sepuh telah para rawuh sedaya ingkang satuhu kinabekten wa khususan keluarga besar jamaah pengaosan Yasin bapak-bapak al-munjidah sedayanipun mugi ingkang sami hadir wonten ing dalu menika saksampunipun kundur saking pengaosan tendah dipun paringi sehat wal afiat. Amin. Mugi pinaringan seger kalian waras. Amin. Mugi pinaringan panjang umur. Amin. Mugi pinaringan tutuk leh ngemong anak putu. Amin Allahumma. Amin. Wa khususan Mbah Darso sak keluarga injih kawontenanipun mugi sedaya keluarga putra putu wayah duriyah tansah pinaringan sedayanipun keluarga pinaringan sakinah mawaddah warahmah mugi dipun paringi gampil anggenipun pados maisha mugi dipun paringi rezeki ingkang kathah malimpah halal tuwin barokah amin Allahumma amin. Ngawali atur pepanggihan wonten ing dalu menika mboten sanes boten bosen-bosen kita monggo kita dherekaken tansah muji syukur wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa Allah Subhanahu wa taala awit kersanipun kula dalah panjenengan sedaya saged dumugi majelis menika kanthi menika boten prayogi menawi kula dalah panjenengan sedaya boten nglahiraken kanthi wujud matur nuwun kita nggih menika kita dherekaken kanthi ungel alhamdulillah kaping 3. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat saha salam boten kesupen kita aturaken wonten ngersanipun baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kanthi atur Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Piyambakipun ingkang badhe kita tenggo menggah syafaatipun binjing wonten ing yaumul kiamah. Mugi mawon kula dalah panjenengan sedaya benjing kadaku dados umatipun ing tundhanipun tansah pikantuk syafaatipun kanthi syafaatun uzma amin Allahumma amin. Kelajenganipun pangapunten niki Pak Maftuhin izin nembe enten acara ingkang kalih keluarga ingkang radi wigatos kala wau wi'aten ken kula supados ken ngisi jadwalipun. Kita namung nglajengaken mawon bilih kaidah fikih menika al-fiqhu lughatan al-fahmu. Jadi ilmu fikih itu dalam bahasa secara bahasa memahami bahkan paham atau memahami menika dalam bahasa fikih. Wastilahan al-ilmu bil ahkamis syar'iyyah al-amaliyah al-muktasab min adillatiha at-tafsiliyah. Dalam istilah syariat agama Islam fikih menika ngaweruhi mengetahui hukum-hukum syariat agama Islam sing diambil dari dalil-dalil yang sudah diperinci-perinci atau di fasal-fasal atau dan faslun dalam bahasa kitab. Dados kita sedaya orang nahwiyin menawi bahasa ngene iki gak apa-apa, ngene dalam fikih mboten kena, Pak. Ngene iki gak apa-apa, ora masalah ngono kuwi. Lah ngeten iki dalam fikih mboten angsal. Maka gandeng ngaweruhi hukum-hukum syariat sudah ada dalilnya, maka kita jangan sampai mencetuskan hukum sing memang itu adalah
untuk kita amaliyah dalam beribadah ojo dados tembung sing kira-kira ngene iki gak popo lah ngeten iki. Golek isik dalilnya, nak wis ketemu lah itu baru nanti kesimpulannya disimpulkan secara syar'i ngeten niki. Lah niku baru ada titik temu nggih punika jawaban sesuai dengan wastilahan nggih menika kaidah fikih niki wau. Niki secara lugat bahasa bahkan secara istilah menika dalam syariat agama Islam. Menawi nderek dawuh dalam Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Barang siapa yang dikersaki Allah, diharapkan Allah menjadi orang baik, maka orang itu difahamkan, memahami bahkan faham ilmu fikih. Sampun kathah dipun terangke Pak Maftuhin nggih Pak nggih. Pun paham nggih Pak nggih, carane wudu, rukune wudu, batale wudu, carane salat, syarat rukune salat, sedaya sampun dipun aturaken kalian Bapak Maftuhin. Kawula namung nambahi sing intinipun nggih menika mendekati tenggene nggih menika ilmu syariat ateges fikih itu tadi. Maka dalam istilah agama Islam itu ada yang namanya usulul Islam. Usulul Islam menika dalam istilahnya adalah pokok-pokok sing ten jero agama Islam. Ateges pokok menika aturan menika menawi kita nindakaken sesuatu amaliyah sing tanpa nggo aturan kan amburadul Pak. Ngapur lah mula dalam ibadah supaya ibadah kita benar, teratur, sesuai menika fikih itulah yang menjadi solusi kesempurnaan kita dalam beribadah. Saged dipaham nggih Pak nggih? Pramila menawi jatahipun Pak Maftuhin saged dipun pahami, menawi dereng paham dipun tangletke. Ten mriki ten gene agama Islam, pokok-pokoknya agama Islam menika paling tidak usulul Islam arba'atun, Al-Qur'anu wal hadisu wal ijma'u wal qiyas. Pokok-pokoknya agama Islam ateges biasanipun damel referensi, damel rujukan ketika kita punya masalah sing kaitanipun dengan ubudiyah, kaitanipun dengan ibadah, kaitanipun dengan amaliyah paling tidak ada 4. 1 Al-Qur'an, kedua hadis, ketiga ijma', keempat qiyas. Terus Al-Qur'an menika napa? Al-Qur'anu huwa kitabullahi al-munazzalu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Qur'an menika kitabipun Gusti Allah, dawuhipun Gusti Allah sing diturunke ning Kanjeng Nabi Muhammad dengan perantara malaikat Jibril. Nah Allah dawuh ling Kanjeng Nabi langsung tanpa malaikat Jibril menika naminipun hadis qudsi. Tujuanipun napa? Al-Qur'an dipun turunke li islahin nasi, tidak lain dan tidak mungkin adalah untuk ben menungsa menika tambah dadi sae, tambah dadi apik. Sing durung apik ya muga-muga tambah sae. Sing pun sae muga-muga tambah sempurna. Lah menika dipun atur dengan aturan yang namanya Al-Qur'an. Mula Al-Qur'an bisa dikatakan sumber dari segala ilmu. Tidak hanya untuk bagusi menungso fi dinihim wa dunyahum wa akhiratihim. Dunianya, akhiratnya, agamanya, semuanya itu sumber dari Al-Qur'an. Yang kedua hadis. Hadis menika al hadisu huwa aqwalun nabi sallallahu alaihi wasallam wa a'maluhu allati bayyanat ahkamal Islam. Hadis menika dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uga tindak lampahipun Kanjeng Nabi sing dawuh tindak lampah itu adalah bayyanat ahkamal Islami, untuk menjelaskan hukum-hukum agama Islam. Wa arsadatin nasi ilaiha, dan menunjukkan kanggo menungso supaya menuju jalan yang benar. Mula ana istilah minaz zulumati ilan nur, asale peteng dadi padang, asale gak ngerti dadi ngerti. Itu bisa dikatakan minaz zulumati ilan nur. Maka hadis menika
cara dalam istilah enek kutubus sitah sing terkenal niku. Kados dene Mbah Hasyim Asy'ari menika apal kutubus sitah niku sak rawine, sak sanate, sak matane niku apal kabeh, Pak. Maka piyambakipun terkenal Hadratus Syekh. Piyambakipun kutubus sitah menika apal sak sanate, sak rawine niku apal kabeh niku. Padahal keterangan sing dawuhke kutubus sitah menika paling tidak ada 32.000 hadis lebih. Niku apal sak rawine sak sanate Mbah Hasyim Asy'ari Tebu Ireng Jombang. Simbahe Gus Dur, wong Jawa asli. Hebat ora, Pak? Ampun mboten, wong Jawa niku disegani, Pak. Ten pundi kemawon niku disegani. Maka kutubus sitah itu tadi adalah membahas tentang hukum-hukum syariat agama Islam. Paling tidak ada Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Abu Dawud, Imam Nasai dan seterusnya. Nah, itu adalah kutubus sitah yang membahas tentang hadis-hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat punika ijma'. Ijma' itu apa? Al-ijma'u huwa ittifaqu mujtahidil ummah ba'da nabiha Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ijma' itu adalah pendapatnya dari beberapa imam yang setelah imam itu kehidupan setelah Rasulullah, setelah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Nabi pun sedo dipun gantos khulafaur rasyidin, terus dipun gantos tabiin, terus munggah melih tabiin, terus tabiin sampai dumugi ten gene para madhab. Paling tidak nggih punika ada madhab Malik, ada madhab Imam Hanafi, ada madhab Imam Syafi'i, bahkan sekali banyak madhab sing ten gene Indonesia. Tapi biasanya pun paling tidak ten Indonesia menika sing sering dienggo madhab Syafi'i. Bukan berarti enteng dengan tapi ndak, tapi dalam kehidupan sehari-hari niku secara hukum mula Imam Syafi'i punya qaul qadim, qaul jadid. Qaul qadim niku Imam Syafi'i jek mondok wis dadi mufti. Qaul jadid Imam Syafi'i sudah tidak mondok tapi meneruskan estafetnya. Lah sing bener sing pundi? Kadang qaul qadim membolehkan, qaul jadid tidak membolehkan. Kadang qaul jadid membolehkan, qaul qadim tidak membolehkan. Nah, pramila kita sedaya menika memahami hukum Islam menika tidak harus dengan kata iki gak apa-apa, gak masalah. Ngeten iki tidak dibenarkan dalam aturan fikih. Nah, ijma' menika juga petilan dari Quran dan hadis. Karena apa? Kalau kita hanya berpaku pada Quran dan hadis, kadang kaku, Pak. Karena ijma' ini pendapatnya ulama yang disinyalir dari keterangan Quran dan hadis sing kira-kira sesuai dengan Quran dan hadis itu tadi. Maka nak kita Quran tok kali hadis tok ya kaku, Pak, wonge. Karena apa? Masalah saat ini dicocoknya kalau aturan Quran dan hadis kadang tidak ketemu. Persoalan saat ini kadang tidak ketemu. Maka ketika itu tidak menemukan dalam Quran dan hadis, kita kembali kepada ijma' pendapat ulama. Sing ulama itu tadi adalah termasuk Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali dan juga Imam Malik. Itu sing sering jadi referensi dalam rujukan hukum syariat agama Islam. Jadi tidak boleh, menurut akal saya itu tidak boleh, Pak. Jadi menurut keterangan dari kitab ini, referensi kitab ini, keterangannya begini, nah itu disampaikan. Yang benar seperti itu secara fikih. Yang terakhir adalah qiyas. Qiyas menika huwa at-tatbiqu amrin lam yujad lahu dalilun ala nazirihi listiraqihi ma fi illatil hukmi. Qiyas menika persamaan hukum sing boten enten dalile ning padha hukumi. Kados dene kula critake segawon kalau kirik niku padha mboten, Pak? Padha, ya mung mboke karo anake. Tapi dalam Quran bahasane kalbun niku ya mbokne, tapi sing disebutke mboten kirike. Lah ngeten iki kadang sing wong kaku moh nggo ijma', mbok nggo qiyas, repot bubrah, Pak niku. Mboke moh ning anake gelem. Lha ya padha wae niku. Nah, hukum qiyas seperti itu. Padha niku padha mawon. Ya mung
dalam Quran hadis disebutkan itu kalep. Kalep ini artinya yang mboke, nah anaknya ya disebutkan. Tunggale babi kali cebleng niku yo nak babi niku nak diternak, nak caleng niku kan kadang hidupnya liar di hutan. Secara hukum, secara naluri, makanya ya podo kehidupan ya podo. Maka dalam kias kalau semuanya itu disamakan secara hukum, lah itu bisa dikatakan hukum kias. Nah ono piye? Yo cebleng, yo babine podo-podo yang tidak boleh dikonsumsi secara aturan agama Islam. Nah niki usulul Islam, pokok-pokok agama Islam. Paling tidak kalau kita warga Nahdien jangan sampai mungkaku Quran hadis tapi ijma kias tetap kita enggu supaya nopo kita tidak kaku dalam menentukan hukum utawa mengambil hukum sing benar itu bagaimana. Ora patus iki gak apa-apa, ngeten iki nak durung ketemu. Nah, secara fikih niku kurang benar pendapat ngeten niki. Pramila monggo niki namung ngarahke kula dalapan sedaya supados tetep nggunakake sing jenenge usulul Islam, paling tidak Quran digoleki sik, hadis digoleki sik, nek ora ketemu ning gone ijma gak ketemu secara kias itu bagaimana kalau ada persamaan baru diputuske nggih punika ini hukum kias, ini hukum ijma, bahkan hadis ada, umpamane Quran juga ada. Lah itu baru ada kesimpulan yang namanya istimbat, mengambil hukum yang benar. Disitulah letak kita penentuan hukum yang benar. Saged dipahami nggih Pak nggih? Dados fikih menika dalam bahasa adalah paham bahkan memahami utawa ngaweruhi ngerteni. Tapi ngerteni ora cukup ngerteni, kudu enek hukum-hukum syariat sing mengarah kepada pena atau pertanyaan utawa masalah sing kita hadapi supados ora kleru sing nentokke hukum. Karena apa? Kita hubunganipun ngibadah kita kalih Gusti Allah. Kudu enek aturan sing bener. Nggih niku wau sing penting monggo Pak kula dereng iso wudu, sing penting carane wudu, sing penting ten musala riyin, jamaah riyin. Niki kersanipun mengki nyelot-nyelotin dangu rak saged takok. Rubuh-rubuh gedang saya gak apa-apa nggih Pak nggih. Mengke menawi dereng pas ditanya, Pak niki pun pas napa dereng lah. Seperti inilah yang diharapkan oleh kita jenengan sedaya supados kita paham sesuai dengan lugutnya itu tadi dan istilahnya itu tadi sesuai. Nanti sesuai insyaallah kita beribadah jadi pena, tenang, khusyuk. Nah itu adalah inti dari fikih itu sendiri. Mekaten saking kawula kirang saha langkungipun tansah nyuwun agung isih samudra pangapunten pinutup pengatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.